dibaleni ngene. Iya, mingkek ngadeg. Mengko nek sampean ngadeg terus omongi Pak Maryono ki dipaske terang iki nggo. Yuk. Sowan, ayo ora apa-apa sing jenenge pancen kahanan udan ya ora apa-apa, wis rada minggir-minggir. Golek sing rada anu no, sing rada asat, heeh. Kono ya ora apa-apa kono. Kek nggon anu kono. Ngapunten nggih, Bu. Ah, ora apa-apa. Kowe ibuke iki dicerai sampean ki seneng kabeh kok. Tenan apa meneh sing gek iki sing gek digatek-gatek iki oh iki ya penyanyi biyen. Penyanyi hadroh. Nggih, sowan. Neng desa Keditan Pogalan Pakis. Keditan to, Pak? Keditan. Keditan Pogalan. Pedutan iki lak ya. Pedutan ki lak ya kae sing jenenge neneng apa kae pengadilan agama kae. Pegatan nih. Pedotan dalan. Pedotan dalan. Nggih. Nah, nderek Nyeng Guyung sing dadi kepareng piyambun Bapak Surasa hatur karo panjenengane putra pinanganten sanimpe dedonga. Nggih, kagem mempelai berdua semoga mbok sing rada kendel karo rumah saku oleh adem apa piye. Mengko nek wis dikancani iki lak urung no. Mengko nek piyai kene wis ngancani jenengan kabeh anget mengko. Tenan no iki. Nggih, kagem mempelai berdua semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Cepat mendapat momongan ya Mbak ya Mas. Gas pokoknya. Gaspol. Adem-adem ki pancen ngono kok. Kira ora? Penake napa Pak nek adem-adem ki? Aku kok nang kono kok teko ora pede to ya, ora penak. Iki nek nyedhaki Pak Wahyu ki mbok menawa pundi Pak sinten? Pak Wahyu. Iki mbok menawa turahne le panen kentang kuwi adine awake dhewe. Oh, kira THR nggih, Pak. Ora ngono. Pak Suroto ngendika kene. Nih, kentange aku gur loro e ngono kuwi. Napa? Gur ayo kentange iki saiki metune gur loro. Nek sing ora jarene loro kuwi ireng-ireng ra payu didol. Oh, kalih nggih. Heeh, ming loro ra payu didol. Wah, karo mangsaku nggih. Menika sinambi diaturke para kadang muda ingkang kepareng nderek sowan ngaturaken pasugatan. Aturipun no. Iki cara arep kene ngene iki jan suasanane jan iki mung HP-ne wae iki kira-kira transfer apa piye? Karo bangsaku gek asat malahan iki. Ngaturake lelagon apa manut jenengan? Jenang kula. Oh, jenang kula. Ya. Larase pelok barang Mas. Nggih. Mas Agung iki lho. Terus waduh iki jan cilaka tenan. Iki nang ndi-ndi iki ana banyu wae. Iki asline iki tak kandhani. Pripun? Oh asline iki mergo ana gara-gara. Napa? Nek dadi udan iki ana gara-gara. Gara-gara Budi Radus. Iki mau cara Budi Adus ngono tak kira ra udan iki Budi. Kuwi lho sing go jas kuwi lho, sing Joko kuwi lho. Wah. terus Joko nggih. Wis Joko kuwi. Kekarane wong akrami tutu penda tutu rupa jane aku mumbeng iki rada esek enak. Saking larise nggih. Saking larise. Ning bareng nang kene, wah sunit jos gandos. Mula dadi suaraku dadi ra sedo esek.
Mula dongake no. Sone napa niki, Pak? Sone seko malah hilang tulisane MMT. MMT. MMT Ridho. Oh, nggih. Heeh. Mula didongake muga-muga sone entuk nugroho dalem Gusti nampa swarga. Sone lho maksud. Laris nggih. Laris. Hamong hati bawi Melu aku no, siraku daran no. Pripun? Melu aku rene. Teng pundi? Kene iki malah aman ra udan. Kula pokoke Monggo teko manggon dame. Wes kowe jeng nang mburi kene iki malah dame. Nggih. Sing do lenggah nang mburi iki ya. Malah aman nggih, Pak. Malah aman nang kene iki. Ya. Kabeh sing kabeh sing do dadi marang brene kabeh. Nggih. Tekan ngendi iki? keditan. Tekan ngendi? Sepiro? Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel Cengkok sendal pancing. Anyes. ora cengkok sendal pancing. Cengkok anyar, cengkok idul doyo jarene. Lelak lali to cakepane. Langkung tan kena tinumbas rata pun dawaken napa nduk nderek jenengan.
Nanging kanggo ladang prastian ada Bojo dumateng wargane pasemuan ing sampun kepareng nabi wujuding patututuan kasumanggaken agrapi kanthi partiane menggali. Monggo-monggo, wah aku ki jan ganggu enak. Awak dhewe iki ganggu sinoman e. Ning ya upamane arep maju ya gek anu. Entek kesik maju. Ya. Inggih sembah nuwun setunggal rembang. Sampun dipun aturaken lumantar panjenenganipun Diajeng Indah Puspitasari Wijaya saking Gedhong Ayu Jakarta saking Sleman. Nggih silaman sembada. Kene lho Mas kene saiki wis rada longgar nggih. Wah, longkon kebak banyu nang kene kebak banyu. Nggih sembah nuwun. Jenang kula lumantar perkatang prastianada ugi panjang guyung sang penyanipun dina Indah Puspitasari sampun dipun aturaken. Oh pindah kene. Nek lengkap pindah kene nok. Mesake jenengan jeblok kok. Ki Pak Marju digawa rene Pak. Ora apa-apa santai wae. Nah. J. Wis manut nggih. Mesake nang kono jeblok e. Nggih. Nggih. Ora apa-apa santai Mas santai-santai. Nggih. Oh nggih, siap. Mang paringke niku, mang paringke. Mangke nek lumantar kula mangke ndak tak potong. Pepeling kalih warukan. Siap. Pokoke beres mangke setunggal boko setunggal dipun aturaken. Alon-alon. Sembah nuwun sing maringi Pak D nggih, sembah nuwun. Wah, niku donya akhirat Pak Paklan, donya akhirat niku barokah. Biasanya nuwun sewu Pak. Piyai niku nek kerep dono kalih penyanyi, ya, kerep nyawer penyanyi niku nuwun sewu dipanjangke umure. Estu, mongko awet enom Pak. Mergo anggere arep ana Campur Sari, kapan nyarone Campur Sari golek iki nggo nyawer. Kayak bapake dirtuhan nyawer mandangan aku matur nuwun iki. Nggih sembah nuwun. Wah, Pak Parlan luar biasa nggih. Mangke pun aturaken lir gumilir sasampunipun
Siajeng entan puspita sampun kepareng jumeneng hanjumenengaken widawati ingkang wijil saking kitha Solo telu. Nggih, panjenenganipun Denok Elio Palupi. Elia apa Elio? Elio Palupi. Lia. Halo ingkang sowan mriku. Nggih. Wah, iki penyanyi iki sing gayeng gumayeng nyakrak ini iki. Asline jenengane cakrak iki mergo le Pak Palan wis ngenehi lho. Upama Pak Palan lho ngenehi ra gayeng sampean iki. Oke. Kula niku saking mriki wae. Wes ketir-ketir aku waduh banyune kok ngene. Iki kan aku berubah dadi Putri Duyung piye lho Mas. Oh, nek on jenengan dadi Putri Duyung. Lho, Mas Rino asuhannya ndak? Endi? Kuwi Mas Rino kuwi. Teran nyandak Putri Duyung. Wani bopong Mas. Mergo nganu, cok bayangke. Karo bojoku padha. Oh. Padha sing omah nggih Mas. Banjur Pak sinten Pak Parlan. Mbah Parlan wah maringi biru-biru langsung luar biasa. Matur sembah nuwun Pak Matur sembah nuwun Mbah Parlan. Wau ngersake pepeling. Pepeling karo warokan. Heeh. Jumboke kalih penyanyine nggih. Tenan kok. Nek iki nuwun sewu nek nang kene iki ora warok nek jenengan. Lah napa? Kebo giro. Nggih, lemu ngeten iki ya ulah kaum laki-laki. Tenan. Aku ki ngono ana sing rarasan. Nek kanca-kanca Prasetyan ada iku anggere nggawa penyanyi mesti seger-seger. Seger du. Heeh. Seger bong. Ngapunten Pak kula mboten penyanyi, petinju.